gatel. Aduh. Tuse pisan kas. Sik ora mati lah. Nak tak gedekin dase. Ben penak lah. Iku. Otomatis ya. Wah, elok kuwi. Apik iki modern iki. Lenggah ya diajeng. Aku ya pengen ngerti tombole ana ngendi. Rasa mbok goleki. Kok nek sewayah-wayah panjenengan repot, aku iso nyetel. Lah nek awake dhewe jejer wong loro sing tengah sakmene iki. Malah kaya sales tremos. Lambene ora. Cocok. Kene ak penak. Iki dagelan lur anarkisme to. Aku nek ro iki gemes ya, Mas. Piye to jenengan? Ora ketok sing ning isor. Lho, ora ketok. Lah ngopo to dadak nesu barang ki? Awang suwe ra ketemu ki ayo Sampan aja nesu, memang pada malam hari ini adalah spesial bagi jenengan. Ayo. Iki engko jenengan kalih Mbak Lurah dan juga segenap panitia, khusus Mbak Eka ora oleh mulih. Lah napa Mas? Ku arepe dienggo campuran pakan lele ning mburi kono. Sia-sia. Kene nduk cayu. Waduh, kowe aja sia-sia. Arep kepiye ki ya wanita. Wanita ki wani ditata, aja mbok sia-sia. Ya nek kowe ora tresna, balekno marang wong tuwa. Kowe ngelingono yen biyen mbok tembung lara lapa, kuwi ming belani apa? Nek kowe ora tresna tinggalen lunga aja mbok gawe gelo. Yen pancen kowe tega mentolo titipno ning bali desa. Ndek iki tak titipne bali desa malah direbut kami tuwa. Ngono ora kok iso. Ini nduk. Kok iso kawin tuwa barang. Kalau sadi. Lah Eka. Sampeyan wit mau digoleki karo Pak Lurah lho. Ditakok-takokne Pak Lurah. Bangeten ora kaya kowe kabeh. Lah ngopo to, Mas? Kang Masku sing tak tresnani minangka seniorku ngono ya. Kok bangeten kowe wong loro. Aja nangis. Aja nangis. Pak Lurah, Pak Mitua, Bu PKK kabeh lho aku teko dimanggakne kon ning jero. Ya aja. Kok kowe kabeh warga masyarakat lanang wedok padha guyub rukun padha ngenekke aku. Lah kok kowe wong loro padha suyah-wiyah marang aku padahal lanang-lanang dhewe kowe lanang-lanang dhewe kowe lanange jagat kowe nek kene lanang ora mung kowe tok nek kene Pak Yoyo ya lanang masane apa masane wis lakoni. Kok iso kowe iki omong kok angger ora ana rime bablas wae. Aja nesu, awakmu lek saya nesu, nesumu saya nemen, saya ndek. Kuwi rumuse sapa? Ora ana rumus ngono kuwi. Ndek iki tahu petuk kula niku rong bengi kok Mas. Angger ketemu nesu, angger ketemu nesu, angger nesu. Sasi sak pira? Ora sembrono. Ngene lho, ya pangapurane sing gedhe ya. Ya wis tak pangarupamu sing gedhe. Pangapurane kok iso pangarapura papamu. Iki pancen yo dulurku lanang ngono kuwi. Pak mapunten lho ya. Pak mapunten, pangapunten. Ayo tularan. Sliraimu ki wis tak jeni lho. Sliraimu ki wis tak dadekno pepundanku, leluhurku sing tak tresnani. Bocah kira nesu lho, lek nesu irunge malah gedhi ngene iki lho. Irung jamu kuwi. Kok kuwi gelungan kok irung kok iso. Ngene lho, nun sewu Mas Cahyo. Siap nggih. Sampean karo aku ki lak wis ditresnani Piyayi Ngampel. Enek nggon ngene iki kepiye momentum yang seperti ini bisa dimanfaatkan semaksimal mungkin. Ya kuwi. Dadi muni nah ning kuping benging. Nah ya nah rasa nemplek ning kuping nyapa to. Nek aku jane karo sampean ki ya kangen. Nun sewu Mas Cahyo. Siap. Kala wingi menika lak kepanggih. Nah. Kula lu kepanggih niki njur ketok-ketoken mawon. Kok saged? Kula ki angen-angen umpama bojoku sakmene, ndahne aku senenge. Kok iso? Ngejakne ndi-ndi ra isin njaluk panganan sak wayah-wayah ra isin. Njaluk jajan mandeg sak nggon-nggon kula ya ra isin. Betul. Nukokne klambi keciliken kula ya ra isin. Mergo bocahe pun cilik. Leres. Tur melih niki iso ngirit nek omah-omah. Kok iso ngirit? Kula jak numpak bis sumber kencane paling ming bayar separuh. Nyapa kok Ora mungkin dihitung dewasa kan ndak mungkin to, Mas. Nyapa kok gambar ada tas kresek ireng. Bojo apa daging korban? Bojo apa daging korban? Ora, maksudku tak jak ngirit ngono lho. Ngirit kok iso dekakno setengah bayar setengah ra dibeno kok nek koper ngono. Padak apa? Wah. Rasa ngene aku. Rasa nyenggol aku, rasa demek aku, aja nyenggol aku, aja demek aku. Tak cipok mborok malah. Kok iso galak Ram. Kae Ka.
Lek pancen loro iki pancen kabeh karo sampe lek jahat to. Jahat Sing sejatine sing tresno banget karo kowe, sing gemati karo kowe iki aku. Alah, kono ben dadi korban berikutnya kana. Lah bener tak tutun diasmu. Iki ngene lho, Kak. Oke, dipun to Pak, ya dipun to Pak. Omongane dalang wis manis-manis ngono kuwi. Layakno sinden entek kabeh sithik. Ora kok ngono, Pak Yoyo ki Pak dosen mesti bijaksana nek ngendikan, mesti iso nengahi nek enek daredah sing piye kudu iso nengahi. Ngene, sik mun rungokno, mau magrib tak teko kene ning balik desa. Aku medun ki ora nakoke, Mas Klitik pundi, Mas Plutuk. Mboten Pak Lurah niku. Sing digolek Mbak Eka pun rawuh napa dereng. Masyaallah. Aku ngomong, aku mboten ngertos niku. Lah napa mboten sareng kali Pak Dalang? Mboten anu beda piyambak. Ya ampun, mangke tulung mang sampe ning Mbak Eka nggih Mas Cahyo. Menawi sampun wayang kok Mbak Eka mboten enten acara, kasuwun mangke tindak wonten dalemipun Pak Lurah. Alhamdulillah, berarti tresno tenanan. Kupingmu. Menika saestu nggih, Gus. Saestu. Alhamdulillah nggih. Kagem napa tinggal Nggih, mangke dados anu Dipun tanggap malih menghibur napa tanggapan? Ngeten Pak Lurah ngendika mangke setelah wayangan jenengan diaturi tindak wonten daleme Pak Lurah. Pak Lurah kagungan putra to. Nggih. Ben sampean apa jenenge putrane Pak Lurah seneng ora gampang nangis, sampean arep nggih seret-seretan putrane lho. Nggih. Genep sak minggu bundas gitu. Mau malah anu Pak Wo yo ngendikan kok. Pak Wo. Ning kene jere dadi kenang-kenangan ning prapatan kono aku arep dicor sak ndasku ngono. Aja nesu ngono to, nesu. Nyapa pisan diseret-seret dicor pisan gen awet. Nyapa nah? Aduh, diakrik. Kok sing nyikok kacane. Apa? Kowe nek ngene iki ndelok situasi lho. Haluamu ra pas e. Wong lek ngene, wong lek ganteng-ganteng ngono kuwi gampang larani wong wedok. Wong iki malah sing elek. Mesti awakmu ora. Alah, sing lanang barang kaya kapur barus iki mosok ya arepe doyan. Awakmu mesti tresno karo aku. Sumpah. Tenan ya, berarti mau mung apa kuwi lairmu tok, batinmu mesti ora karo aku. Batinku tenanan. Wis ngene, Nduk, tenanan. Aku timbang mesakne jenengan. Kok mesake piye to? Ya tresno tenanan ora tok mesake ngono lho. Daripada sampean kloro-loro, tak rabi aku wis dibojo. Dadi Sampean ku rasah mulih ku tak rabeni karo Satimul. Kan sapa? Satimon nih mamah purek gawe mie malah sak omahe dikobong ning ngono. Purek nesu Satimon. Apa nek karo aku? Wis pokoke sehat ya, Nduk. Aku seneng. Ya paling ora tak dudoke rasa tresnaku. Piye Tak carane? rungrung bengi ki ana ngampel. Mbok apa mbok kom? Tak rungrung tak gandrung. Oh, ketek ya. Digandrung. Lah iya. Awakmu gandrung aku. Gandrung. Iya iya. Kowe ki ayu Ketek kuping ya. maman. Wis endek kopoken lho. Wong digandrung kok. Gandrung. Ya wis. Muni karo wong wedok kok kopoken. Kowe iki jane tresno tenan apa ora karo aku? Gandrungan. Gandrungan. Aku apa sampean? Ora tresno. Aku tak pilih iki lho, kenangan beli desa. Kentongan bali desa Kabeh dilokne lambe. Ngene iki lho. Kabeh masakmu genek sing bener wong wedok di matamu. Kowe nek nyawang wong wedok lewat teko ndi jane? Heh? Ya mek bojoku. Kabeh ning matamu kok genek sing apik. Di matamu semuanya enggak ada yang bener, enggak ada yang cantik. Matamu lek nyawang ning ndi jane? Apa? Ayo matamu lah. Kowe kuwi kok Lah ya kae lah aku. Maksudnya Dudit dulu nek wong tresno di mataku. Rono kan omah. yo Indonesia ning ora kok penekananmu ki terus kaya wong nesu ngono Iya, iya, kuwi sayang. kok. Ya. Ngono. Soal ketek kowe aku. Tenan. Padune WA mau ora tak bales dek. Oh kowe WA iki to? WA aku. Oh, ceritane iki anu to. Dek. Jebul kaya ngono kowe. Aja buka wadi we. Kowe WA aku. Lah kok mbok WA karo aku mau. Bojoku delok iki. Lho, Lho nyapa lho tatane kowe tenanan WA marang aku. mbok singkatmu to? Piye lem WA dhek piye kowe? Tak WA to kowe. Piye? MNNDI ya. Apa kuwi? Meneng dia aku ngono. Terus mbok balesi piye? Aku MDN ngono. Apa? kuwi? Diun. Lho. Wah, pinter. Wis Ya tak- mudeng Tak bahasamu. balas ini to. TSSL aku. Apa? Tak susul aku. Weh. Terus Jawab mbok piye, balesi meneh ora get. Tak balesi. Piye nek mu balesi? EMH. Apa kuwi? Moh aku. Lho. Yo, tak balas ini no. Piye? AKNKL aku. Apa? Apa? Aku ngengkel. Ngono ki ya sik peksa mbok ladeni. Tak balesi neh. Piye? KRP. Apa? Karepmu aku. Lho. Terakhir aku WA aku wis. Piye? DMTM aku. Apa Apa? kuwi? Di matamu aku yo. Aku ora trimo. Lah terus mbok loke piye? TLK. Apa kuwi? Telek aku. Syukur kowe, syukur kowe. Tak balas ini kok. Piye kuwi? Iya aku no. Apa kuwi? Iya aku. Telek sakmene lek ngeden ra ya kangelan to kok. Singungkrum Mas Klitik. Ngurung ngono kuwi Kagem Oke. gagrak toprak men nggih. Siap. rumangsane Telek. pajak nih Telek. apa. Telek sakmene iki wis bruture sepiro. Aku dadi wong ndek malah penak rumangsane. Rungokno dadi wong Kowe ndek. nyusul aku nyapa? Kowe nyusul.
Kowe nyusul telek nyapa kowe? Kowe disusul telek mergo brutune iki. Oh, iso kok bleset terus. Aku dadi wong ndek malah penak kok iso. Misale nek bencana alam lho. Kok iso ngono, Nduk? Enek angin langsung bablas rak sing dhuwur. Ndek aman. Bledek. Arek nyalon kae sing jenenge apa kae? Tentara kae sing merayap ke lho. Aku arek ngene kok cengeng banget to guluku. Tahu merayap kok ya. Tak delok kondur malah koyo tekek. Ayo blutek iki ngawur kok iso. Coba deh. Tak terima-no. Sabar, wong wedok kuwi kudu jembar. Aja gampang nesu. Wong lanang ya ngono kuwi. Lah iya, ngono kuwi wong lanang ki ngono kuwi. Bes. Lam tilam Paraji iwatan Paku lingan. Kata-kata romantis, ayo. Kata-kata romantis. Biasem. Piye Kakang Mas diamput? Kakang Mas. Anu aku golekno sing rada apik wae ya. Aku ketoke ora pas iki apik. Kepiye? Sesuk ceten apik. Dicat lo Wah, tembok. apik-apik lek ku diajeng iso. Wong seneng kae ora. Ya seneng nih kata-katane iki ora kok terus diamput ngono kuwi. Ngono nek wong kene misal kadung seneng, wah kowe diancuk kapan aku kok diamput iki ngono lho. Seneng nyakrap banget, wah ganteng tenan diamput rupamem ngono. Iya seneng aku. Iya ta. Ngono lho. Ngene ya diancuk. Kowe iki masuk suwi aku greget lho sok. Gak oleh. Jane wis ora itu lho ngono kuwi. Gak boleh. Belajar apik-apik lho diajeng. Iya. Ya ngono kuwi polah ngono kuwi. Obah saithik diajeng coba, obah saithik. Ngono kuwi kok nyawang ngisor raiku lho ning kene. Loh, lah iya. Kok kemengisoren to? Tak goleki raiku renek. Aku aduh ndi kowe tenan. Wah goleki rai aku. Oh raiku ning kene kok ning kono. Lah aku iki lho raiku. Iya. Iki rai lo. Kok rai lo? Disawang ngono. Kowe arep gandeng apa? Tanganmu lho ndi? Kata-kata indah untukku lho Kakang Mas. Diajeng. Iya. Bengi iki yen rumangsamu nyawang kahanan ning lapangan ngampel kaya ngopo diajeng? Biasa nanti. Ya rame ngono lho kok biasa. Warga masyarakat kene guyub rukune wis terjamin. Wis idi. Jamin apa to? Siti. Siti mbakku. Senajan to bengi iki katon rame ning kanggiku sih katon sepi. Lho, mergane ngopo Kakang Mas? Mergo kowe adoh saka atiku. Nanging yen kowe cedhak sakjroning atiku katon rame. Alah, cangkeme. Yai, Siswa budaya tenan lek iki. Pripun Kakang Mas? yen nganti bleset anggonmu lelati pun kakang ora bakal tindak ana ngendi-ngendi nanging pun kakang bakal golek lelipur liyane Yai. Ora sah sumelang kula bakal ngadosi napa ingkang dados panyuwun panjenengan lho Kakang Mas. Panjenengan menika piye ingkang tansah kula tresnani santen lan terus ndaken lho Kakang Mas menika ampun. Kowe kok kentekan ambekane piye to iki? Nek omongke gawe jeda nggo spasi. Iya, karepku ngono. Banget kudu ngetok apa sing dadi piye Kakang? Sineksenan bemilan langit. Iya Kakang. Cumuduling lintang lan srengenge. Ngomong kok keselek untu. Assalamualaikum. Welek daya. Waalaikumsalam nggih. Ini apa to? Dawuh Mas. Kula badhe madosi ingkang garwa. Loh, sinten menika? Nggih. Loh, diajeng Sri Tanjung. Nggih. Loh, lah kenging menapa? Menika dinane Selasa wayah sok mekar menika. Oh, iki bojomu geseh aku- meneh iki, geseh iki. Bang Mekar. Geseh iki. Aku ora tau Lah iki ngono toprak kuwi. urusane karo Mekar ki ya ngopo kok iso? Tenan lho Mas, aku ora tau urusan karo Bang Mekar, mung karo mendreng tok kok. Ketara yen bojomu pelanggan Mekar kowe. Kok iso? Iki rasa Mekar wis Mekar dhewe kok iso. Sok. Kok dadi Mekar kok dikom Gandese. Ya, tenane. iya. Luwese. Alah cangkemmu ngomong. Ya, Ngomong tenan aku ora aku. sosok deg-degan aku. Lah, Aku lek seneng ngono kuwi lho, tenan ora Ora apa-apa. kok.
Senajan to kowe kasar sithik ning kanggiku kasar omonganmu ning halus atimu Jajeng. Karepku ngono lho. Aku gak iso ngungkapke apa sing dadi kata-kataku ngono. Kata-kata. Iya. Lah iya. Coba bukaan sithik ya Cah. Lho. Kowe ngejak main apa? Patengane. Bocah ki ra ngerti roman, Mas. Bukaan sithik ki bukaan rasamu, tresnamu kanggo aku omonganmu. Ora kok buka terus main apa, Bang. Bahasamu kekasaran. Ketoprak kok buka. Lho mbok menawa iki lho. Ayo, aku ya melu ndelok. Lho. Kok melu ndelok piye kok iso? Buka. Oh, mleset ngono. Pancen kabeh. Kandese luase aduh nimas paket entuk lho. Oh, dari paket MUA nek ngono kuwi. Saya dari sales aplikasi Ladalah. Lazada. Lazada kuwi sing teko cocok lek ra cocok dibuka Ladalah. Kaya MUA. Kene lho, kowe iki rasan dadak goleki ukara liya. Kene, sampean kene. Kene. Sing gawe Mas Duduk, kene sampean. Aku bukan banyak lho, Pak. Kene. Jan rasan gowo iki kok mleset. Kene. Kowe iki sangel. Mikir sang. Dadi apa? Ndak pundhutke kursi. Lho. Coba kowe lenggah kene ya, Dak. Yo no. Kene. Ndak romantis saya kepengin. Madhep nanti. Wah, sing apik ya madhep rono. Iki diganti kursi pantai ngene jalan. Lah, kok kursi pantai? Kursi tamu kok kursi pantai. Kursine ngono aja tak. Kursi tamu. Apa ge kursi pantai barang kok iso. Ngono. Ayo. Aku kasih tenan iki. Aku kasih mending bayangne aku mulai sesuk mau dadi kursi pantai aku wis. Iki sesuk mulai wayang mesti anu Papa Cahyo, ayo ndang dadi kursi pantai. Diajeng coba lenggah kono diajeng. Gak sida kursi pantai. Ngono. Aku lenggah kene. Iya, coba lenggah kono ya, Dak. Rada ngisor sithik gak gitu. Oh, sik. Yen kursimu kurang mudhun iki nek setelane, soalnya iki kursi otomatis. Disetel dhisik ngono. Iya, diajeng iya. Anu ya, tombolku tak ketakne ya. Jam, kok nek kabeh dolanan tombol, kursiku rusak. Mbok sapa-sapa ya. Lenggah kene. Ya, kursine tenang kursine. Tenan apa ora? Nggih, lenggah. Tenang Kok kursine. gatel? Boten. Iki ndak pundhutke asli. Asli. Iki sing gawe racikane saka home industry. Apa to? Tenan ya. Saka omahan ora dudu saka toko. Iya. Tanganku ngene. Ayo biasa wae wong kuwi ora nyapo-nyapo. Kurang dhuwur to diajeng. Mboten pun sak manten mawon. Aduh lah kok penak. Penak ya diajeng. Ayune. Sik kuwi kurang dhuwur sithik mesake. Kurang dhuwur. Stel. Aduh. Kursine keri. Wow. Kursi kok bisa Coba keri. lenggah kono diajeng karo pun Kakang. Diajeng ana kene, pun Kakang ana sisih tengenmu ya diajeng. Oke sih, tak setel ngono ya. Ayune luase aduh nimas. Rada ana diajeng. Kursiku iso joget. Ningku. Aduh sik diajeng. Pripun Kakang? Kursimu katon ora beres iki. Lah kok saged menika pun sampun kula resimpun kula setel. Iki yen kursimu rada ndoyong ki ora apik sampean rono. Kula mriki. Coba tak songkoke diluk wae. Nah. Aduh, Kakang, panjenengan kados mekaten panjenengan sangka kok muni matus. Aduh. Gen ora ndoyong. Engko yen dilenggahi wong loro ben kuat Kok ya. ngeten. Lah kok bentuke ngono Kakang Mas. Ayo lenggah kono diajeng lenggah kono ya itu. Apik bentuke Kakang Mas. Ayo kene. Iki oleh omong ora aku. Nyapa? Oleh omong ora. Omong. Untuk omong to. Kok ngomong kursi ora oleh omong, Bu. Lah iya. Bah, aja pas ndokku jo iki. Kursi kok dadak ngesaki ndok nyapa. Ndoke aja disaki meng dimaamah nyapa kok mok saki. Ndelok, njaluk. Nek. Sesuk Bukesi aja lali loh ya, mulai. Ya, bagaimana kursi pantainya? Aku malah lagi ngonane malah lho kok dadi bleduk.
ning kuning lancir kuning kinawa liyan. Apa bener Kang dadi omongmu aku lencer kuning nemu piring ngono kan? Nemu giring. Lemu giring kok nemu piring. Lah aku seneng-seneng ngene. Lencer kuning nemu mangkok. Giring kalau nemu giring. Tak kompo iki, Mas. Kandese luwese aduh nimas inten-intenipun kakang dewe jajan yen kowe wis wani tumindak sedeng Wah, Boten Tanjung. Kula mboten tumindak sedeng. ing papan kene pun kakang kapapaksa bergantianing para prajurit yen kowe wis tumindak sedeng Kakang Mas. Ngomong apa aku? Kula mboten tumindak sedeng dhumateng panjenengan. Terus kula menika ketemu sing daten dhumateng panjenengan. Srihun Boten enten. Sri Tanjung arep muni serigala ya lho. Sri Tanjung Pripun? apa Kakang Mas? apa mbok jejere Piye to? asem ta deloloh tabur Tanjung kok Sri Uning. Sri Uning ing papan kene Gusti Prabu Sadikromo wis tumandha ning Taman Kaputrene ya gene kowe gawe wirang pun kakang pendah apa wirang sing ndak tampa Boten Kakang Mas, kula boten tumindak ingkang dipun panjenengan dakwa dhateng kula menika. sepisan maneh ndak takoni Inggih Kakang Mas. kowe tumindak sedeng apa Boten Kakang Mas. piye Boten. kowe ra tumindak sedeng dramu ndi to Mas Aku. malah mangan telo yo ngene dres kok iso ngenteki telo sak mnumbane iso nah des ngene lho kok iso malah Mas Des terus aku nanti. kok kowe terus waduh wonten dalu menapa kan Mas Iya. Jinanjung sepisan maneh ndak takoni kowe tumindak sedeng wae Boten menika Piye? Kakang Mas. Boten. kowe ra tumindak sedeng Aduh. aduh ning ngesor kene lho Baleni nek. kowe tumindak sedeng apa Aduh. nyuwun duka Kang Mas Untuk kok Kakang Mas. Jinanjung Mingkang panjenengan dakwa dhateng kula menika boten leres. ndak belani golek tumbaling praja Mas telung plengkuk kula telung gelung kepara nyata kowe malah sinisian marang Gusti Prabu Sadikromo Boten menika namung SMS-an mawon. Dados boten tenanan kula boten daten nate panggih kalih panjenengan Islam. kowe aja goro kowe yen menawa kowe goro bakal ndak pidana kowe Aduh Kakang Mas, kula mboten goro. Menawi mengke kula goro, kula sagah napa menika napa ingkang dados bebendu dhateng kula. Nanging kula mboten goro saestu dhateng panjenengan Kakang Mas. Biyomban Ketoplek apik niki. Biyomban Siswa budaya. Ya budaya. Nggih, Mas nggih. aku ya Pak Tris. Lho nggih. Ya Pak. menawa Asis, kabeh sing mangerteni Asis sak kaplek. leker Iya. dong ning Taman Asis Kaputren kaplek. Nggih. ora ana liya kejaba Biyomban Anu gaya ban baru ora ketoprak tau. gaya Nggih, baru. nggih. menawa Iku ning apik kowe lho. ora gelem Siswa kono budaya. Lho nggih no, siswa budaya. Iki malam minggu penontonnya penuh. Nah, medion ben Ojo main nganti ning Fatim, caruban nate main ning mriki. Ayo, Siswa kuwi. budaya. Sak nggih. wayah-wayah. Penontonnya walah luar. Niku ketoplek tenan iki. Plane dhewe niku Tolong biyen seneng lakon. Nggih. nek jagongan lungguh kursi pantai lho Jare kene ngetoprak api-api kok iso malah ndabrus dhewe. Merespon ngelem kok Iki ngelem. ora merespon ganggu konsentrasi. Ganggu widik kowe. Sampeyan niku lho. Aku ora ngopo-ngopo Lho kalau menang sampean takok ya mau. Jak omongi kowe. Jenengan niku sing nekok ini. Ora aku ora. Kula lho pun menang wau. Aku nakoke kan lirik. Ya tapi kan kula nggih nyauri. Kowe ora Kayak kula menang dikira ora pripun. Banter ya, ram coba Mas, banter. Mas. Iki sida main ora toprake. Sakarepmu. Loh. Lha iki tak terusne karo Diajeng Sri Tanjung kok malah geger dhewe. Ayo kono lek peran gandhengi Sri Tanjung. Dadi Biyomban. Ban. Mban. Ora kreatif. Ya. Panjenengan ki ya malah ngono. Kudune nek masak ngono dirembug bareng-bareng Ora. ora kok malah
ngurusi mban karo sing penonton mau kudune panjenengan ngurusi masalah babakan iki. Ora kok malah kaya ngono kuwi kudune panjenengan ki percaya marang aku. Kowe aja kakek gunem kowe. Yen nganti kowe kaken gunem kaken kondo pendah apa kowe bisa menehi pawangsulan sing becik. Sinajung Kadalem menika kula Kakang Mas. Yen menawa kowe ora kondo bloko Biyung Ban sing mangerteni ana ing papan. Mara gage tulungan aku Biyung Ban. Mara gage wangsulana. Dadi apa to jan? Biyung Bane cacik ya. Lah kok kaya mie bakul cemoe iki mau to. Biyung Ban. Monten dawuh. Kaya mimin. Kowe kondo yen menawa Bendaramu Putri wis tumindak sedheng. Kula menika minangka tante saksi wonten ing dalam kepatihan satosipun menapa ingkang dipun aturaken Gusti Putri menika leres Gusti Pate. Gusti Putri menika mboten tumindak sedheng. Kula menika tante sabdi wonten dalam kepatihan. Sakit raos sing malah kula menika ngabdi. Kula ngabdi sampun dangu Gusti Pate. Yen nganti sakit raos sing malah kakek lambe kowe. Kok iso omongane gentenan ora mbonteke dhewe. Kondo sing prasaja alon-alon bene menika percaya karo aku. Sinajung. Dawuh katimbalan Kakang Ayo, Mas. gage kowe kondo bloko. Menawi panjenengan mboten pitados kalian kula kapejono kula. Nanging anu tak WA ya iki. Ya omonge sing toprak tenan ngono. Nanging kula menika mboten tumindak setting dhateng panjenengan menika kula estu dhateng panjenengan lho Kakang Mas. Menawi panjenengan mejahi dhateng kula menika gadahi apa menawi sing pawelit mbok menawi mengke kula tumindak goroh ateges getih apa jenenge ludira kula menika nggondo arus nanging menawi kula mboten goroh ludira kula menika arum Kakang Mas. Kowe kondo yen ludiramu nggondo arum ateges kowe ora tumindak sedheng. Inggih Kakang Mas. Ndangao si Tanjung. Ndangao. Ing papan kene ora bakal menehi pangapura marang kowe. Kakang Mas, menika kula estu boten tumindak goroh lho. Tinimbang kowe nyepet-nyepet ning papan kene, waspadakno si Tanjung. Luwe becik kowe suwikir. Ais. Alhamdulillah. Apuk lho. Nangis kok iso alhamdulillah. Mati omong. Tega. Ya gini aku ora tega. Jangan sampun tega kan karo kok. Nanging karo aku wis tega mentolo. Gusti Putri mboten senci. Kowe menehi sabilo. Kula matur bloko Gusti Mas. Ndak ketok ing awakmu po. Aduh. Ayo suwikir. Suwikir. Lara lho. Bakal ndak buktekke sak kabeh kandhamu dadi sitan. Kok dirubung lalere nyampe. Ora nek wong mati rubung laler masih batang kuwi. Belum si Tanjung. Tuh diajeng si Tanjung. Mumet tenan ndas. Lho kene kuwi tukane pati diajeng si Tanjung. Klato aku mateni kowe. Ora. Jebul diramu anggonto baru. Kula sampun matur dhumateng panjenengan. Aduh. Biyung Ban ayo njaluk utawa nyuwun pengadilan dirukti bebarengan iki. Mboten saged. Sakit sing manah kula. Kedadian kaya makin ayo bareng-bareng dirukti Biyung Ban. Embana manja. Biyung Ban Sakit. Biyung Ban. Ayo dirukti bebarengan. Luktirane karo aku anggondo arep. Mboten saged. Kowe apa ora ngerti Biyung Ban? Oh, matane. Wah, untung aku siap
setan ngono ndas kula remuk neh to ngene iki. Karo aku itu Kaya tiba ndas orang Mario meninggal ngono sakane dhewe. Aduh. Karo aku itu mekanik pati. Setanku ngene. Ya wis ngono wae. Menika betul ingkang kula tresnani. Letak rene, Dok, letak rene. Nah, ndas mumet. Sakit betul sakit dan kita mati saking dalan kula. Ojo es. Aduh. Kulitiku. Urung mati lho. Ku salah opo? Ban, urung mati lho. Ketok Aduh, tiupan sing kula mati. Tingkahipun wisanggeni kadi mekaten menika awit saking perintahipun para Pandhawa. Aku rumangsa bingung anggene bakal ngawekani arep makarti apa arep jangkah piye Kresna kakangku. Yen ndak nalar janjane patrape wisanggeni tumindak iki bener. Ning kaya ngene iki nganti dadi srana kerusakan sarta dadi srana panca bakah antarane putra Pandhawa kelawan wong Astina. Tan wurunga wong tuwa-tuwa ngene sing bakal kuwirangan. Yayi Werkudara apa dene Yayi Arjuna ndak pundhut kanthi banget. Sing wicaksana anggenmu nggagapi marang lelakon iki. Duwe rasa lan duwe panemu sarta pamikir apa wae ingkang dumadi iki kabeh apik, kabeh iki becik. Ora ana ingkang ala, merga kabeh wis tinuntun dening lakuning kodrat awit keparengi Gusti ingkang nyipta jagat. Iki mengko mesti bakal ana pigunane. Bisa uga kanggo srana pasinaon tumrape para putra-putra Pandhawa, bisa uga iki kanggo ngemutake marang para Pandhawa supaya tetep nggedhekake rasa sabar kuwi mau. Didongakake wae, disurung pangestu wae muga-muga lekase wisanggeni ingkang kaya mengkene ambabar marang karahayon kowe para Pandhawa kowe. Iki cetha Ratu Ireng Tungteng. Kowe sing kondhang sucaning rat oboring jagat Ratu Ndarawati Prabu Kresna sing ngayomi marang para Pandhawa. Ya pancen bener kepara nyata panjenenganmu ki sapa penemban? Iki Pendhita Serayan Ngastina, calon pujanggane Angger Duryudana Kumbara Resi kang dadi jenengku. Aku ngerti sing ngajak sing ngobong marang kerukunane Pandhawa lan Kurawa ki ora ana liya kejaba kowe Kresna. Merga aku ngerti karo legekaning rasamu. Yen Pandhawa Kurawa padha bengkerengan nyabrang getih Baratayuda, tan wurunga Pandhawa remuk, Kurawa ya bakale lebur. Negara Ngastina lan Ngamarta bakale kotong, kowe sing bakal nguasani rak ngono ta kowe. Elekmu nang kene iki. Loh. Wah. Rat. Wah. Loh. Hei. Wah. Rat. Oh. Wet. Wey. Wah. Ah. Out. Wah. Wah. Oh.
waring weten genyata mandang mungguing padaratan wah Werkudara aja gembelo sirahmu kowe dak siya karo brahmana dak siya karo pendhita walat kejotheran kowe idone ora dadi watu meguru bathangmu kowe sanggeni iya wa bektiku katur ya wa ya ndak tampa kok ngrangkul karo Werkudara iki ana apa sawangen pakmu gedhe jleg dadi watu ora mubah ora musik kira-kira kowe dadi bocah kayangan sing kabare wis maneges marang ngersaning para dewa kowe bisa menehi kerampungan apa ewang ana ndonga lan mangestani tumetes sing tirta husada muga-muga dadi srana tamba sanggeni kowe sing ngusadani aku mung dadi lantaran kok wa nang ndi pendhita sing jenenge Kumbara Resi yen wis ketemu ajar nganti modar yen ngono kuwi ora ana rampunge nganti kapan wae nuwun sewu ora kok njur ngina ki ora bakal Werkudara menang karo sing jenenge Kumbara Resi banjur karepmu piye dongakno wae tak adepane iki sing tak goleki wis sanggeni sing wani gugat marang negara Ngastina ana ngarsane sesembahaku Sri Duryudana Kumbara Resi sing ora trima yen ora trima arep ngopo ora ngenteni sesuk-sesuk ilang nyawamu idone dadi watuan nalika semono Nadyanto duwe kemanden wujute idu parandene bareng tumama ing anggane Sang Wisanggeni ingkang atine suci datan tumama mangkono den candhak surbane Sang Kumbara Resi Sang Wisanggeni ngasta wujuding tirta husada den sirataken ing anggane Kumbara Resi badar jatine wujud jebul kowe
to sing dadi iki mau. Iya. Aku mung manut sing nyepake. Oh, ngono. Iya. Kok nganti ngombyongi Kurawa? Iya, wis anggeni merga apa? Kridane ngati tan bisa den bedah mawi garis sing pasti budi dayane menungso. Tangeh sembada nyundul purbane kang kawasa. Yen nganti ripalungguhan iki jeneng kita ngrebut anane negara Ngastina, tegese Baratayuda urung. Mangka Bratayuda kuwi dadi telung perkara. Ya kuwi tagih tinagih ngantarane utang piutang luware nadar utawa kaul. Ingkang angka 3 sirnaning angkara murka mula kudu dumadi merga kuwi hukum karma ingkang sinandhang. Mula ndak rewangi kaya mengkene ulun pancen memalangi kelawan jeneng kita. Nanging upamane wis anggene kepengin kratoni nata mrih para kawula ing Ngastina ayem tentrem jenjem permanem ndak keparengake raketang sak gebyaring tatit kena jeneng kita dadi ratu. Tatanen para kawula ing negara Ngastina, bangunen jiwane para kawula Ngastina. Nanging sakwise kowe antuk kalenggan aja nganti mendem karo jabatan mau. Nyata kowe wasis-sis Padha sing gelis wis cangkri mangkelu iki cangkri sukuk sawe padane apa pitik kasih telu padane apa bapak temen lagi apa bang disutu satriya utawa menungsa nata karo negara ndandani marang bobroke kahanan tetulung marang pepadaning urip kuwi ora kudu duwe derajat pangkat wisanggeni. Nadyanta kowe paribasane mung pidak pejaraan saudon saurupan nanging lamun to duwe tekad ingkang kenceng lan gembleng kepengin dandani negara Ngastina ngayomi karo wong cilik kuwi yektine bisa-bisa wae. Yen nganti wong tumindak becik, tumindak apik ngenteni duwe jabatan banjur kira-kira apa kabeh menungsa duwe jabatan utawa kalungguhan. Tegese wong sing ra duwe kawibawan lan pakurmatan ora bakal bisa tumindak apik. Nah, niku leres ingkang dados dawuhipun ingkang Wandarawati. Monggo saben-saben suku njangkah asta ngrembyah nindakaken bab ingkang utama saben hari mangitung mangtakoni batin sampeyan dina niki sampeyan wis tumindak apa tumraping kesaenan ingkang gunggung kumpulipun urip teng donya niku mung golek tentrem nggih. Tentrem menika dumunung wonten gedhene rasa syukur dene lelampahan ingkang dumados ing sedhengah titah awon sae bejo cilaka mulya lan rekoso niku wontenipun namung nikmat yen uripe menungsa dilambari rasa syukur. Dados tiyang bathi syukur niku mboten kedah gadah omah ingkang megah tetumpakan ingkang endah ning dununge rasa syukur niku mapan wonten ing rasa cukup. Kejawi saking menika uripe menungsa kudu tansah eling yen kabeh kang dumadi sampun kinodrat dening jagat pinurba dening kang kawasa. Supados raosing menungsa tebih saking rasa gela kuciwa nanging atine mung tansah ikhlas tut uri kersane Hyang Widi.
Mula sing jenenge wong urip niku mboten perlu ngitung untung lan rugi, merga wong urip niku sejatine bejo. Lamun ta uripe tansah linambaran rasa syukur. Mulyane saka rasa syukur, sugihe saka rasa cukup, mareme saka rasa panarima, tentreme saka gedene rasa sabar.